Mbak, sampean ngerasa nggak sih uripe dhewe koyo wifi-ne tangga? Lah ngapa? Eneng, tapi nggak iso dienggo. Iku kudu uripmu sing lemah. Terus? Tapi passwordnya ora dikei karo Gusti Allah. Sik. Apa kae? Apa tuh? Alah paling yo gor jebakan kayak iki. Apa jebakan Batman ya? Emang Batman duwe dompet? Lah mbuh. Dompet Jal, goyangan dhisik. goyang nih kok ngecek bensin nek isine apa ora. Dompet iki tangki bensin. Weh, dompet sopo iki? Sabar. Enggak usah buru-buru. Ayo minggir dhisik. Oke. Nek iki engko isine 2 juta, dhewe 1 juta ding. Juta itu apa lho? Ya iso nggo tuku kebahagiaan sementara to. Lah nek kebutuhan permanen. Ya nek kebutuhan permanen harus oleh transferan sing rutin lah. Wah, cair iki. Arep mbok nggo tuku apa? Ya tak nggih pesta pora to karo cah-cah karo kanca-kanca. Alah, ambisimu kok cuwilik men to, Rit. Tapi Mbak, iki kan udah geni dhewe. Iya sih. Lah nek sing duwe iki isih butuh terus piye? Tapi nek sing duwe wong sugih piye? Iya juga. Tapi lek sing duwe wong melarat piye? Ngopo ya? Setiap enek rezeki dadaan, pasti enek rasa wedi. Karena dhewe melarat, tapi isih duwe hati. Aja gawe aku terharu ngono to, Rit. Mana saiki akeh CCTV meneh. Endi? Kae lho. Lah genah kae lampu no lho, CCTV to. Walah, tak kira CCTV. Enek KTP ini lho, Mbak. Dijal didelok ada apa ora nggone? Cedak, Mbak. Gang sebelah ngono lho. Rit, jujur wae, Apa? iku nek ak dhewe juga, mungkin dhewe bakalan kenyang gor sedina tok. Lah lek dhewe balik nih. Atine dhewe bakal tenang. Ya wis lah. Balik ini wae. Tapi piye ya, Rit? Maneman lho. Alah, ra apa-apa. Gas ya.